Lek ketika jan api kembangku. Sing. Bentak aku dipuji. Duh, apa sih, Mak? Si andani. Sepedaku anyar. Utang paling utang. Ngomongnya kon lapo aku utang-utang sorry ya. Kok kate wis tuwek-tuwek ngene numpuk utang anyar iki Sri anyar. Wong tuwek kok adik ini nggawe sepeda. Kepingin terus kepingin kan gak kira mampu tuku sepeda ini masih tuwek aku ya kepingin tanget jelek ngene sepeda Wis tuwek iku lho cek napa lek njelungup cek cek kapok. Oh, asik. Karo sik iku lek ndengano. Apik ta, iso temen-temen gak kira mampu. Ora kepingin aku lek koyo ngono, atene tuku Honda Jazz. Preketek duwe kon di dapuranmu. Zaman berapa? Kun fayakun. Wis sak dengakno kon iso apa. Jazz. Aku selak ana perlu iki lho, repot aku ate selamatan ate pesen jajan nyelamet iki aerok iki ta, nyelamet iki ta. Oh, ambek yo kate kirim dua lho Sri. Piro saiki jajane? Apa 3.000. Allahu Akbar Sri, lang biyen kok 1250 sek tahun kapan kalau bendu sampean pesen iku 10 tahun yang lalu sampean lek pesen nang aku. Gimana aku sugih kon larang-larang nang. Lho ya ora ngono, Mak. Umi lek tuku tambah nang aku mesti yo. Sri, pirane 3.000? Gak aku sing 5.000-an lho. Iku Umi iku wong sugih temenan. Lek sampean apal-apal. Ngene iki gak tonggo Sri. Terus kene sing cilik-cilik 250 ya. Masih ya, Mak yo. Sembarang iku padha, Mak. Penggaweane sembarang iku padha. Itu tak cilik-cilin aku wis aduh, Mak itu. Aduh aku ndang masalah Sri. Masih mek 20. Duh tambah soro aku, Mas. Samanku aku jan gak neman mau pitik capilan. Tuku nang wong liya cek 3,5 sampean ojo pesen nang aku. Sampeyan sak kandhani sih. Nang aku saiki gak usah nyopo, ya. Goodbye. Kok iso kemenyek ngono sih arek iku gurung soge ku kemenyek mendae lek soge wegah ndengos lang dipeseni jajan kok ora gelem ya wis gak gelem aku itu nang pasar ae sing karen-karen iku lak murah kok ono wong koyo ngono iku kok urip puwaite ora lah tuh monta jajan opo rek 250 iku rek ya Allah lah sembuh barang ki larang mundak kabeh plastik mundak duh jan gak nemu wongku